sapa kuwi mong? Mun joget bar penak-penak kok terus blek-blek-blek-blek tok entok. Entok. Tabono to Mas, Mas. Kowe iki menari apa kuwi, Mas? Lah wong jenenge Eneng Irama Kepenak, rak ya teko-teko dijogeti. Oh. Patute pagiaran ketoprak. Oh wis ta. Diwasaku isih ngene. Patute neng gamelan Kepenak. Sing jenenge tontonan utawa tuntunan. Iya. Kuwi kudu iso dinikmati. Ora kaya kowe teko klunu-klunu. Lah aku ora iso nari, pengin ku ki ya pengin aja nari kaya kowe ngono kuwi. Kudune ngono kuwi, Mas. Mlebune. Kuwi anggere kendangan, wis ngaplak, kowe metu. Oh, ngono. Ya. Moko Mas. Ayo. Piye? Wah, lah kok malah kaya maling kuyuan ngene. Lho aku ki kudu piye ngono lho. Nek gamelane wis ndendong ndendong tutut tak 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 neng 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 nong neng neng ngono kuwi karo metu. Oh ngono ya. Joget. Ya. Wah ora budaya blas. Monggo Mas. Alah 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 terus terus alah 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 gamelan Kepenak Kepenak kok sing metu malah lawa. Ya aku ki ya jarono wong jenenge joget kuwi sing dimatke swara kendang ngono ya bali. Wis melu ketoprak pirang puluh tahun ora mudeng-mudeng. Monggo Mas. Maling, maling. Lah nyapa? Apa joget iki ya sing ak. Wah, kowe mosok ora iso joget tenan to? Belas makane aku njaluk tulung diwuruki joget ki patokane kepriye, njuk tibane wilet piye. Nek joget Jawa. Heeh. Kuwi pokoke panutane kendang. Sabetan Mas. Ya. Dimake. Ya. Yo. Kendange apik ya. Terus, Mas. Iki ngene iki ora tanggapan ngene iki sing nonton wis mati kabeh kok njur. Lah piye to? Lah kesuwen. Sabetan. Siji loro, sikil kiwa, sikil tengen diangkat. Siji loro telu papat. Lah khususnya gejek aku engko. Kuwi ki aturane ki ngono. Siji loro telu papat. 5 6 7 8. Di loro telu papat 5 6 7 8. Iso? Oh. Kendangi Mas. Si. Sik kuwi mau sing siji loro telu papat kuwi mau. Ajek kowe ngene. Ya. Siji loro telu papat mo enem
pitu wolu. Oh iya iya ya, monggo kendangi mas. Ji loro telu papat mo alhalalah iso ora to ulatno ulatno joget tontonan si dia mas si ji loro telu papat mo enem seleh seleh pitu wolu wolu. Oh wis wis nek bangsa tari aku wis nyerah bae lah ora mah apa arep disiksa kok mandek dagelan jalo penake dhewe reso kancane kemringkin kok. Eh mas ya le ora ngono wong aku ki ora iso tenan iki mau ngantek sing nabuhe bingung wah ki blangkon anyar ora ngerti dhewe ayo tenan siji loro telu papat dijunjung raine diguak rono waduh rai kok diguak adoh men eman-eman lha iku ndekek nang kene pirang puluh tahun kok diguak kowe iki lha rai elek we mbok ya men lah ya njuk kok rai kok diguak siji siji loro telu telu papat tahan junjung terus tolong dino edian ayo kiting iki kok ya ben ben luwes jogetmu lima papat ya diangkat kowe angel men to sito aku ki ora iso nari nek sejarah tari aku kira tak ajari sik ora perlu sejarah sini iso yo gurune iso mlebu ICU nek ngene iki siji loro telu papat weh lima enam terus pit nek iso meneh gendeng ngono terus e kok yo ojo aja nesu kok yo lah joget Jawa ki pancen ngono lah aku ki mangkane durung iso engko selot-selot iki eneng wektu longgar aku tetep sinau karo seliramu lho oh ngono nah nek bab sejarah tari kowe sing ngerti joget aku ngemudah kowe joget ngerti yo. Tapi asal mula tarian ndak kowe ngerti oh orai? Lah, kene maju kene. Aku malah mbok seneni genting. Lho tak seneni genting wis sejarah tari kuwi munculnya dari mana kowe, Roh? Orai? Lah, kuwi sejarah tari kowe nek arek ngerti. Kuwi dhisik saka negara Tiongkok kono. Wah, ana salah sawijining piyayi sing jenenge Lung Guan Pit. Kuwi saka negara Manca kono. Heeh. Kuwi dhisik kuwi asine sadurunge muncul sejarah tari. Iki tak sejari tenan. Wah. Kuwi sing jenenge Lung Guan Pit kuwi masak. Dek iki koki asline kok. Tapi dia bisa menciptakan tari. Wong tari kok hubungane karo koki iki? Lho. Penari sudah bareng tentu iso masak ya iso ngopo-ngopo. Oh. Lah kuwi sejare iki tukang masak. Piye lah aku setengahnya masak, wajan mengangah. Iya. Wajan mengangah. Pamongko iki masakan wis mateng. Oh. Terus? Wajan diangkat ning ora nganggo lampin. Terus? Wah, dicekel cek panasan kicat-kicat. Heeh. Saking ya wong Tiongkok kuwi pinter kungfu, pinter silat lan liya-liyane. Iya. Secara refleks ditendang. Duel. Wajan ku mabur wong tekan Bali. Tekan Bali. Tekan Bali. Ora, kuwi le ngebis pirang dino wajan kok tekan Bali. Weh, jago kungfu aja disepeleke. Nendang wajan kuwi blas no tekan Bali. Teko Bali. Tekan Bali. Terus wong Bali kuwi nyawang. Bayuh iki opo? Ini ada wajan, ini ada wajan keliling di atas langit, ini apa ini? Wong Bali tekon. Heeh. Begitu wajan mudun dicandak. Ora nganggo lampin ya. Iya. Wah, kepanasan dadi lho tangane megar. Dadi tari kecak. Cak. Goro-goro. Oh, tari kecake perkara wajan. Wajan kepanasan wajan mau. Ora ngono wong Bali kok ya seneng mendolan wajan ya. Lho, kandhani sejarah iki ngono. Karo wong Bali wajan ditendang diel. Tekan Jawa Barat. Teko Jawa Barat terjadilah
tari jaipong kuwi mergane wong Jawa Barat bingung nyawang wajan wong semeleh ning nggon lemah dilinggoi. Terus kepanasan kicat-kicat dadilah tari jaipong. Entak dit kuwi dadi tari jaipong. Nek bojomu kae ora jaipong kowe kok ngene iki boludunen kok ya. Kowe iki kok ya tekan udunen. Karo wong Jawa Barat Sunda ya. Saka Sunda. Saking mangkele ya. Kono Sunda silate ya apik ditendang dijel. Balik ngetan meneh suruh tekan Surabaya. Tekan Surabaya mandek wajan kuwi mau sing mengangah. Oh. Nah, mengangah begitu semeleh wong Jawa Timuran bingung. Iki wajan kok semene gedene kayak mengangah tidak cek. Jadilah tari remo lho. Tidak kicat-kicat. Oh, terjadilah tari remo. Terjadi tari remo. Heeh. Berarti ndek iki bojoku ya tari remo. Lah piye? Neng kali arep mbebucal to? Heeh. Lah kok ngerti kene tek ngidak wajan to bune ora beling kok. Dan kaya kuwi sejarah tari. Oh, ngono. Nah. Dadi kowe malah ngerti ya? Lho, aku kok. Ya aku ngerti sejarah ngono e. Bar kuwi. Bar kuwi wong Remo, wong Surabaya, wong Jawa Timur. Anyel. Tuwendan. Tuwuh. Tiba ning Solo. Delalah ning pos Kamling. Tekan pos Kamling. Iya. Terus kok ning abang-abang midung klotak. Lah wong Solo ki lagi do lungguhan. Iki apa iki? Wah. Julit ngene. Seret. Oh, petik. Lho kok terus dadine terus 303 perjudian kuwi kok. Wong Solo anyel, wah panas. Dadi ngipun tendang tuwuh. Mabur wing. Kok Solo tiba ta Sura? Ta Sura. Ta Sura ku ya bingung. Piye? Ki apa abang-abang ki? Cekel, cek. Woi. Dadi dadu. Edian iki kok tekan kono lho kowe iki. Lah kowe iki apa eneng wong tari kok saka wajan. Lho kuwi mula bukane ngono kuwi kok terus dicekel abang-abang weng. Wah kayon ya edian kowe iki. Ya berarti kelino pasang kowe ya. Malah wong sing butane ya kowe iki kok. Lho. Piye? Apa dhewe ket mau gulat obah-obah supaya ya luwe ta lho. Jane ya luwe weteng kowe. Ket mangke ya luwe aku. Kowe luwe we. Heeh. Kepengin mangan? Ya mestine ta ya wong mangan kok. Ndide ta ora? Rp1.000 iki. Wah, kowe iki jan ngisi-ngisini. Alah. Kekancan karo gudel kok dhuwit 1000. Mbok kaya iki lho tontonan aku iket sore mung. Kowe? Oh, ngapa? Tampet yo, Han. Lho tambat iki dhitku mung Rp1000 e. Mosok kowe yo ndedet? Mosok yo toprak ra metu pangan-pangan yo. Lah iya, mono kuwi kok ya. Ndidetmu. Iki lho. Tak goleke pangan. Lah iya. Oh, nyo. Ning dite ming receh kuwi. Mung Rp1000. Sak entuke yo. Sak entuke wis. Heeh. Wis wong jeneng. Sing kene iki cedak rot panganan ngendi yo? Ya sing kono etan kali kono kok. Nah. Wong ya jeneng geguyonan gegujengan. Ya. Gegujengan gojekan ki mestine ya nganggo luwe ya nganggo ngelak lho mosok ya rembukan tok tanpa mangan ki lek kaya wong padu. Piye pesen tok? Lah lho, piye? Dhuwit 2000 iki kretok roti. Ya ora apa-apa iki engko ya didum loro ngono lak disigar semangka ngono lak ya. Lak ya ora wareg kowe semono aku semene umpama tak pangane dhewe no piye. Lah ya aja lah aku le udu 1000 mau. Lah terus? Ayo kudune mestine ya disigar semangka ngono menjuk paru edek. Wah ya ora ngene we. Piye? Gane iki semene iki. Heeh. Nek tak pangan kowe ora entuk. Ya. Nek mbok pangan aku yo ora entuk. Gawe giri patemboyo. Oh, siap tokno. Apa giri patemboyone? Sopo sing kuat nahan ngelih? Heeh. Minimal sak jam. Ya. Ning kudu nganggo beda kowe karo aku. Nganggo apa kuwi?
kowe gedek apa manduk? Aku mestine manduk no. Kowe manduk? Ya. Ya. Aku gedek. Oh, berarti aku mantok tok selama 1 jam. Dadi koyo sapa sing kuat nganti 1 jam? Heeh. Ku sing menang menang. Oh, iki. Mesti aku kuat no. Oke, okay, siap. Oke. Okay. 1 2 3. Ora entuk omong, ora entuk ngucap apa-apa kecuali kowe mantok. Aku gedek. Ya. Aku ya luwe. Aku ya luwe kok sing mau ora luwe iki sapa? Wong nyatane roti iki dik dipangan ya enak kok. Kowe kok cerewet bae. Lah nyapa? Ora entuk omong. Ora entuk omong. Si kartoke digawe apa kowe ra rewang? Wo, lah kowe iki yo sosialmu kurang kok. Kanggo lho. Kartoke lho digawe. Apa bojomu jagong kok? Wah, iki lho kaya bojone Bulu lho, budal jagong. Ora nganu ora sosial blas lho. Lah kuwi nek rotai no. Kok dok meneng tok e. Ya nek rotai kok gur diteke tok. Gurmu iki. Tenane. Udu. Tak jikuke ya. Wah, ngono to. Roti ning kene nyenu kaya gur disawang tok jane karepe piye? Upama tak pangan ngono oleh ra. Bagus. Iki roti iki yang dipangan rek marai gizi to. Kowe gelem apa ora? Kowe bojo kemaki ditawari roti kok gelem apa ora? Ora gelem ya mbok wis tak pangan ya. Jebule ya enak tenan ya. Kowe tenan ora gelem? Mbok gelem tak dulang tok. Mbok ora usah ngono to. Engko aku ora nawani. Wong sing jenenge aja sedulur. Kekancan. Kuwi nek ana apa-apa kuwi ya saling membantu rak ya ngono ta. Nah. Tateke lho ya. Warep tenan apa ora? Ora ya wis. Ngongan kok godhok meneng tok. Kayak iki rotine enak, mesese-sese. Kuwi enak tenan iki. Warep tenan apa ora? Ora usah cengengesan. Tak dulan ya. Ora gelem ya wis. Wong-wong karo nganu. Halo. Udel lho tak kei ora gelem. Tak teke ya. Wah. Kowe iki dong ngopo to? Kowe tak dulan ra gelem. Ngono lho. Ora apa-apa. Bala. Ora entuk omong kok kowe mangane dilepeh tak pangane. Piye to? Iki ngapa? Iki kiri Patemboyo. Alah Patemboyo ora melu kok ya. Kuwi mau le urunan sewu sing. Lah kok diparani danyang endo wae ana dibanyak.
Piye to, Kang? Sabar, sabar. Sabar piye kowe mangan cepat ora ora. Nek to. Ora nagro-gro kaya kucing. Ora kucing. Kuwi mau nyewedek yo, Kang. Sik to, sik to. Wae meneng to lho. Lah kowe tak tawani ora gelem. Arep tak dublang yo mah. Lah karepmu ki apa? Lah ya wis. Barang wis dipangan kok. Eh lah kowe kok wis madang kowe menang. Kowe menang. Oh lah wedhus kuwi mau ngene yo, Kak. Ya ampun. Ngapa lho? Duwedek sewedek tak tukokne panganan kuwi. Lah terus? Tak pangan aku dhewe bolo nesu dipangan bolo dhewe aku ya ora trima. Ya ngono ya diparo. Nah, aku jane wis ngomong to, sigar cemangka paro eding nak enak. Lho kok golek penake dhewe. Iki mau rembukane masalah panganan roti. Lah kok teko semangka barang iki nyapa? Kok semangka kowe bareng-bareng mangan goblok malahan. Orang aku semangka. Lah iki mau kok nganggo disigarke semangka iki mau. Tegese sigar semangka iki paro eding ngono lho, blok. Iki mau karepe paro eding. Ning dhek iki ora trima. Iki pokoke iso mangan roti siji utuh. Yen kowe ning tegese iki ada sesuatu yang terlintas ning kono patemboro kuwi mau. Ngene iki saya mboro. Heeh. Sapa sing kuat? Heeh, sapa sing kuat? Jam ya kok sing teko tiko celurut. Lah kamangka wis kolu iki. Kowe mau wis mangan. Kowe wis mangan. Wakeh no. Isi apa? Iki. Ya wis lah apa tak pangane. Hei, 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 hei. Hei. Sabar. Kowe kok njup. Kowe Hei. Ah lumayan saya buat untuk plastik saya coba kental. Hei, gue orang popo dangulunan. Seneng nih konco mau mencicil mo. Lo, yo raleh ngono. Kue sesuk yang anu bayah nih buriki malah wis packingan jadi rapi dari market ke. Jabang bayar lembang semua barat dikirim.